jebul kae sing tak anti-anti wis teka mrene dadar pisan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Nduk Niken. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mas Bayu. Kok iso melu mangsuli kok. Iso melu lho sing didanguhi Mbak Niken kok iso. Wong awake dhewe iki wong Islam nek wong uluk salam ya dijawab kok iso. Apa kabeh nek uluk salam wajib dijawab? Lho, wong Islam nek wong uluk salam kudu dijawab. Enek salam sing gak wajib dijawab. Salam apa wi? Imam karo makmum pas ataqiyat akhir, imam assalamualaikum, makmum kok waalaikumsalam. Oh, kok enek sing ngono kuwi ya ditulis karo malaikat. Piye? Pucluk. Mbak Niken. Nggih Mas Bayu. Alhamdulillah iso ketemu enten mriki, ketemu ning ngawi meneh. Alhamdulillah Mas Bayu, semoga Mas Bayu sehat selalu panjang Amin. umurnya. Amin amin amin. Tambah jembar atine, Amin. tambah sabar. Amin, Nduk. Wah, lek niki wae kula nderek jenengane nggih rati-rati sedih asine. Lah kok susah ki ngopo? Aja sedih to, Nduk, Nduk. Nggih kelingan napa Mbah Hanom kan Mm. pengen kan nate napa jenenge sanjang to teng Nggih, kula lek heeh. anu tak anteni Nduk mengke anu dolan ning gone Solo. Nggih, Oh, heeh. Lah kok dereng mriko. Nggih, heeh. Nggih, Mboten tapi ana dereng- apa tepate Bapak ya Nduk diapura. Nggih, Sing penting donga ya Mbak Niken. Doa panjenengan sing disuwun. Nggih. Sipa ya Bapak ya ndongake panjenengan. Panjenengan ya saya kondang, saya laris. Amin, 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 amin. Lembah manah. Nggih. Semanten ugi ndongake Mas Yuda ya ngono saya kondang, saya laris. Amin, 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 amin. amin. Lah, lah aki. Aku kok aki lho. Aku. Mbak Niken. Nggih Mas Bayu. Niki ujupe ngunduh mantu. Nggih, manten. Sampeyan ndongake apa ro mantene? Wong iki nek wis isih suci kaya Mbak Niken iki dongane mesti mandi. Nggih, nggih, nggih. Wong kulino ibadah kaya Mas Yuda dongane ya mesti mandi. Mandi. Alhamdulillah. Amin. Lah, aku. Mbak Niken ndongake apa kanggo Oke, mantene? niki mantene namine sinten Mas Bayu? Mantep jangkrik. Angkat ibu aku mesti meneng. Mas Fahrul kali Mbak Feni. Oh, Mas Fahrul karo Mbak Feni, semoga Ya, jadi ini kan keluarga renggawan yang ten ngajeng menika. Nggih, sudah tadi sudah foto sama ngaten. saya. Iya, Nggih. semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga berbahagia selalu, yang penting Amin. sehat selalu. Amin. Semoga cepat diberi momongan Amin. dan bisa terus sampai akhir hayat nyamot yang memisahkan. Amin. Amin, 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 amin. Ya mesti mandine wong piyai kulino prihatin. Nduk Niken. Nggih, dalam Mas Bayu. Kula wis ngantu-antu ketemu kapan melih karo Nduk Niken. Para pamriksa ya wis ngenteni Nduk Niken Salindri lho. Nggih. Piye nek wis diinteni ya kudu diati-ati, suarane dijaga sing becik. Nggih to Mas Yuda. Saestungke wong Mbak Niken nika cara sak menika cara kembang nembe mekar-mekare, cara bintang nembe bersinar-bersinarnya. Jaga swara, jaga serawung. Nggih, Nek panjenengan serawung seniman seniwati kaya Ibu Waranggana kaca pengrawit wis pas. nggih. Serawung karo Mas Yuda ya wis pas. Serep Ya pas. seniman ya kiai. Ya, sing penting aja serawung iblis. Ya. Oke, nggih, leres-leres. Hop. Jangkrik. Sapa kok enek wong jegok iki sapa kok? Oh kuwi. Piye to kowe iki maksudmu lho piye? Masuk kowe jak omongan, niki jak omongan mosok aku ora. Lah terus karepmu piye? Paling ora ya teko opong.
Ora ketambung piye ditekoki. Nah, murah kita. Oh, nggih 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 Nggih, nggih. Om Yudo, gimana Niken. kabarnya? Alhamdulillah kula pinaringan sehat. Alhamdulillah. Walafiat. Panjenengan Semoga- nggih sehat nggih. Amin, aku juga sehat Om Yudo. Nggih, dilancarkan segala urusannya. Pangestune ya Om Yudo. Ah, nggih pangestune. Aku nesuin ndak Alhamdulillah, tahu nggih. ketemu sampean nih jane Nggih. ya aku kangen. Kangen wong Tapi jenenge. lek ketemu ngene iki no dhewe no kaya wis ayem ngono Alah lah ya. ibarat iki kaya mas karo adik, aku karo sampean iki ibarate kaya mas karo adik. Nek Nggih. kono ana sliramu ning kene mesti ana aku. Iya, kaya Gayung aku karo bersambut Mas Bayu. Mas Bayu. Kaya emas karo adik. Lah, ing Iya. antarane sampean karo aku ya Mbak Niken ya. Inggih. Ibarate kaya renggang gula kumepyur pulut datan genggang sarikmu pinara sasra. Ateges kelet banget ngono. lho. Kelet banget. Nanti. Tonyo tenan rumah Super. Ah, pura-pura. Wong ngene wong ngarepe. Seneng. Iki Kudune jenenge seneng mondol. Nek dilus-lus kudune seneng. Aran-aran lho ana wong dilus-lus niki. Los-los iku kudune seneng. iso kok. Wong dikaplok dilus-lus. Dadi Wong kaplok namanya ini juga chemistry. Seharusnya kamu itu tahu, seharusnya kamu itu paham. Nggih. Ada sesi di mana aku bertemu dengan Mas Bayu dan aku mengucapkan salam kepada Mas Bayu. Ya. Di mana aku bertemu dengan Om Yudo terus kangen-kangenan ngomong karo Om Yudo. Kabeh iki gentenan. Ora terus sampean iki moro-moro ngene, dia melecehkanku loh. melecehkan kowe. Lah kuwi lho dianggep apa wong kowe rono tak turno rono Lah kowe malah iki apa? ngalih. Lah kowe iki apa? Kowe iki apa wong kowe iki? Lah aku apa? Lho, piye ta? Piye lho? Lali. Lah, Karo awake dhewe lali. Karo awake dhewe lali. Lah iya. Kok dianggap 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 iki sing Rene sing ngekon sapa? Heeh. Wong aku ya ora ngejak. Panjenengan Ora ngejak. Pak Carik nggih. Ora, oh, Pak Carik sing dawuh. Kula Pak Carik. Lah Oh. wis sing ngejak sapa? Sisek. Apa itu sisek? Lah aku lho diomongi sisek. Gone Pak Carik wayangan lho. Oh iya, aku kosong. Siapa sisek itu? Pak Sek ya dalang mriki. Dalang. mriki. Tapi biasanya ngentekno Oh. banjir sih. apok tenan. Wablok pisane. Iso. Ben salah ya. Nggih, salam yo kagem Pak Sek. Ya, matur Nggih. nuwun. Anu, yo gandeng iki ujupe mantenan. Nggih. Nggih. Ben ketok gaweane aku tak nyuwun dandang gula Sidowasih. Wo ngaten nggih. Dandang gula Sidowasih saiki tak dapuk sing bawa mondho. Lah lho dianggep lho awakmu. Awakmu dianggep. Padahal aku ora dijak lho. Lah iya, ya wis ra apa-apa lah. Aku Ora yo apa-apa. ora apa-apa lah mewakili Pak Sisek. Ayo, sing bawa Mas Mondol ku langgame nduk niken. Sing apik. Langgame Setya Tuhu. Ayo, saiki Mas Mondol makili Mas Fahrul. Ayo, ora baen-baen lho. Kowe dadi Mas Fahrul. Sampean dadi Mas Fahrul, aku dadi Mbak Mbak Feni. Mbak Feni ngono. Masa ngono? Ya. Oh, berarti wingi metu. Lah. Lah Mas Fahrul berarti Ora manten. ngantek ngono. Ya Pacaran ora nganti ngantek ngono kuwi. meteng. Iki kan perumpama kita itu bermesra Oh, berperan, sebelum berperan. Mas Farul karo Mbak Feni iki menikah ngono lho. Iki pacaran Iki sih. pacaran sih, pacaran. Cara Mbak sih. Niken dadi Mbak Feni pantes. Lah Ah. iki cara dadi Mas Fahrul yo Mas Fahrul sing pas loro tipes ngene lah. Dadi Timang mbak ya kayak umpama. Umpama ya. Wah, samane diagem ben Jane apik. apa sirahmu ki renek ukurane to, Mas. Mesti yo Mas, pakai Mas blangkon Yudo. nek ngono. Lah lah, Moh, gah elek nek. Pripun? ngono. Lah, Lho, pripun? Sing ngarep sing diganjel ngarep no gen ketok wibawa kok. Lah, Ganjel apa-apa ngono lah, Ganjel iki ae, ganjel iki Es. ae. Loh, iki ganjel ngene ning mburi ngono. Ya ora wong. Masa nek blangkon Jajalan kena nggo seno. jangir. Aduh. Aduh kaya makureng. ayo. Oh, ganjel iki ae. Lah. Lah. Ya, Ben ben padha kuninge. Ah, copot kuwi copot. Nah, ben gitu. Apa? Oh, alah. Keceli, Ger, keceli, ger. nggih, nggih. Ngono kok ya urip to, ger. Kowe iki ben rupa kaya wong ngono lho ben didandani Mbak Niken iki ben malih. Ben malih wong. Heeh. Maune po kethek. Nah, Wis terus lagi to. wis. Nek kurang anu nganggo tungkak lho, nanu disusul nggih. Ah, rada dingono saiki. Iki totoke rambutnya diponi. Heeh, nganggo poni. Iya. Poni. Itu apa rambut semi-semi blonde. Blondet lah. Ya lagi roh bengi iki. Apa? Raya nek rendone. Ya, ya, bawa, Ayo, bawa. sing gagah, sing gagah. Sih. Bawa. Tintingane. Iki kacamata kuda. Ora ketok lho. Malah kaya selambu makam ayo. Yo, Iki moto ya, Cuk.
ora motor nesu. enek. Ora nesu. biar Ngene, menyatu. Disilak ngene, silak ngene. Oh iya iya iki modele anu ki. Ah. Oh, Tintin, potongan Tintin ben pon ini dunggahke. Tintin. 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 Ayo, bawa dana kula situasi. Eh, Mas, modal tining kalian Mbak Niken Salindri. Ayo, Mas. Pamit aku. Amin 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 ya Allah amin. urung-urung kok wis pamit iki lho. Pamintaku kok pamit. Arep marai. Mboten. Mboten, Pak. Koyok pinter-pinter dhewe. Mboten, Pak. Mboten, Pak. Koyok suarane apik-apik oh. Mboten, Pak. Mboten, Pak. Dalang sombong ora omong. Ya lagi iki lho Mas Bayu dikon menengi. Ben apa-apa. Dalang diseneni. Lah rugi lho nanggapi omong gitu. Ya jenenge tugase dalang ki ya ngomong kok. Koyok ora koyok kanca karo sisek kan meneng. Ya, Ora turu. Ayo. Pamit. Koyok arep marai. Wong kowe iki tak gandrung lho kok. Nah, Pamintaku muni kowe lambene ngene ku. Piye lah mau muni? mosok kowe ngewasno lambiku beres. Kaya iwak lohan. Nimasito. Gak mau aku ini ndak ada chemistry-nya sama sekali. Coba kamu mikir dulu biar contohnya sama gitu. Coba. Nimasito hase mustikaning jagat. Kaya-kaya ning donya ora ana wanita liya kang tak tresnani kejaba mung sliramu tresnaku karo sliramu tenan banget jare. Lho. Enek jarene. Nganggo drama ngono iki, Pak. Lah iya. Ora omong aku tresno tenan jare. Ngono kuwi. Ayo. Coba. Jare. Oh, sik lah. Wah, urang apa-apa ya wis jare. Omong sih Jare. Jare. Ngono. Ayo. Cahayu tenan jare. Aja nemen-nemen ndak ilang. Piye? Piye rasane piye Piye rasane piye, Dok? Alah, sewepel karo cahku iki. Jaluan. Jaluan dek. Aduh, dolop Pak ya. Nimas. Nimasito ase. Aku tresno tenan jare. Kaya ro lho nek dikeleki. Tak bumboni. Wis tambah sedep. Mau tak pek dhewe. Yo balik ngarep. Ayo sing tenanan. Ayo coba. Ayo. Pamintaku. Pamintaku nimasito ase. Serah tenan. Atut runtut tansah reruntungan. Iya, Kek, sabar dulu habis ini sampai rumah sakit kok. Ayo. Oh ngeterne bae suntik tambah. Gandrung teko rumah sakit. Lah nyapa? Gandenge ngono ndak mau aku. Sing Masa mesra, iya enek sing gandeng kok mesra. ngene. Lah piye? Ngono lho. Sampeyan nek Ya ketok ngene. rada jijik nek gandeng ngene lho, Mbak. Ayo sayang lho ngene. Oh iya Ngene. iya bener. Kucing ngopi ya, Dik. Oh, Ayo coba. Lah. Alah. Yayi, Nggih, Kang Mas. ana ing sakjroning Taman Makam Pahlawan. Taman Sari. Makam pahlawan ini mendembokmu iki. Taman Sari. Ana ing sakjroning Taman Sari kene siramu tak rungkum tak senengke atimu ya, Yayi. Alah. Guyune iki lho sing permono sing alus lho iki Wong bambangan kok iso. seneng. Bakal tak mulyake Yayi. Ngono. Aja dawa-dawa. Heeh. Ping telu telu wae. ping telu. Kedawan malah elekno. Elek. Ayo. Yayi, siramu bakal tak mulyake. Apa panjalukmu bakal tak udaneni? Paton ora njalukmu dene lintang lan rembulan. Apa kowe gelem tak jak? Lah, ora. Meslek kok. Blesek cangkeme kok Ayo. iso. Jare telu wae. Atut.
marai. Boten, Pak. Boten. Iso meneng ora? Nggih. Tapuk kene kok. Kuwi nyelenthik. Tapuk ngene lho, tapuk. Tapuk ngene. Tapuk iki piye contohno kan kaya malu. Tapuk contone Mbak. Tapuk ngene lho. Lah, Tapuk. tapuk. Lah nek ngene iki Ngene celenthik. iki nyentik. nyentik. Tapuk ngene. Nek iki celenthik. Lah, Iki nyentik napuk piye? ngene. Lah. Napuk piye, Om? Tapuk ngene tapuk. Napuk iki. Pak. Nyentik. Ngono. Pak Racik, Cari. Pak Cari. Mengke tambahi lho. Raiku ajur. Ora ajur ya wis ajur dhewe kok. Ayo. Ngatut runtut tansah reruntungan. Wis ora usum Covid lho ya. Iya. Wis ora usum corona, ora usum Covid. Tidak Nyapa social lho kowe iki kok distancing. cek gawe masker iki nyapa? Mbok dicopot to maskermu kuwi. Iya. Iku masker sop. Lah putih-putih ora masker. Iki untu, Cuk. Arep ngarani prongos kok enggak. Ya ora kowe. Kuwi jane ora merongos. Lah napa Mas? Ning raine kemunduran. Ayo. Lho nen arepe Pak. Disiki ora. Sithik iki mesti. Wah, kalepel ta iki. Yo. Ing Sarina. Ing Sarina sawo ini Pales yo ora usah di ngrungokne gurem ceceker. Pales ra apa-apa penting tresnaku marang sliramu ora kena digambarake. Umpama dibelah dadamu, Upama dibelah dadaku isine ming jenengmu Niken Salindri. Oke, sesuk tak gone rumah sakit. Tak bedah dadane. Oke, siap. Etok. Yo. Datan pinggang. Datan kinggang sarambute. Kok iso sak rambute? Datan kingkang sarambut. Hup, ngono lho ya. Datan kinggang sarambut. Hup. Hupe ora sah. Lha. Datan kinggang sarambut. Wis. Wes, no. Datan kinggang sarambut. Wis. Ora, hup, ora wis datan kingkang sarambut. Cep, ngono. Datan kinggang sarambut. Lah, Aman. nek ra dionoke bablas. Mesti muni. Heeh. Apal aku karo trondol iki. Cep. Alah. Kok ijek? Lamang ra iso. Yo, enak. Sawi ra tinggo. Lamun Larang kancing, adoh caketing ati. Dilarang kancing lho ya. Dilarang. Iya, cedak. Yen Cedak tansah mulat. Wah, Ini gregele termasuk- itu lho, kan. Gregele sae. Gregel. tapi aku tidak terima. Kok saged, Mbak? Soalnya DE lo lek nyanyi lo Om Yudo. Nggih. DE lek nyanyi lek orang madep aku kok. Madepe ning Madep niken. iki. Heeh. Kamu madep sini ndak boleh. Iku iso nangis. Kowe iki lho nyapa kok malah Lah, iya. nangis iki lho. Wong ditanggap larang-larang karo pacare kowe. Yo, tutuke. Ayo. Asik. Aku wis krasa jeneng. Kok njaluk milih wis ganti liyane kok panggan njaluk. Tutukno kene iki hararan gone kan. Ya, ngancing to. Dadi sampean sing gandrung gede, Mbak. Iki lho digandrung lho. Digandrung lho kowe iki kok. Welek yo wajahe lek ngancing. Ora ngancing wis elek. Madep rene lho wong-wong ben. Ya, kene kaya ngene.
Apa tutuke iki, Mas? Sida. Sida asih. Sida asih Tuhu kok turu iki lho. Ya tuhu nek wong ora ya turu. Oh iya. Iya. Ayo, Mas Modal iki. Ayo bagianmu. Mumpung wis ora anu. Ndang. Ayo. Pindho. Pindho Mimi. Ayo. Pindho mimi hamimi oh. Alah. Pindho Mimi hamin tuna. Mimi mintuna ya cik butuh mimi. Ya. Indomimilan mintuno. Lanjut Duk Niken terus ke. Ayo barang. Hop. Yo Mas Modal. Aku tiga kesempatan iki lho, Pak. Ya. Nimas ana tepi wajib. Wah, alah. Kok kanggo mbok barang iki lho. Yang nganggo mbok iki nyapa? Aku iki kulino ngaji. Lah wajib kok wajib. Lah ngopo kulino ngaji? Padha karo Ngopo kulino ngaji? Apa hubungane ngaji karo ngaji. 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 ngaji? Padha karo bak mati di akhir ayat. Bak mati di akhir ayat Jenenge kol-kolah kubro. Weh. nek wajib. Wajib. Oh. Pak Cari. Cari yo ora kol-kolah. Ora kol-kolah. Ayo. Cari Sido asih bebrayan. Yo, langgame setya tuhu. Yo, cahayu Duk Niken. Nggih. Monggo diaturke. Monggo, ayo. Aku kang setya satuhu wit biyen nganti saiki babasane
nganti nyamplung tulane. Parem. Yo, lagi ro bengi iki sinden nyonyor cangkeme. Iki nono mbok aku ae nyapa wong musuh wong wedok Lah kene pas tonyo. kene. Om Yuda mak. Ora apa-apa ora lara, Nduk. Gak lara apa. Jenglenge. Apa? Langsung ngukle-ukle. Ora apa-apa, sesuk tak ganti untuk jaran. Ya Pelekne Malah kowe gede ya. kok. Nggih, terima kasih, matur nuwun. Saking semangate Mas Oh, Bayu. diaturi kok ya. Kok jenenge wong jengleng semangat ya ngono kuwi. Nggih. Nggih semangat apa? Cah-cah pancen men sak senti lho ora aku. Lah kok iso men sak senti? Lah wong wayah jenglang ngene iki malah ora di jenglengne lho. Pas aku menak lho Pas kowe nyatane. ya menak. Jajal, Wayah wengi. Rungokno jan. Kreme serawe suwe. Ayo kanto Enak ngono lho kok. Lah ya jane kan ngono Lah menak kowe to. jajal, Cang. Ayo. Waya wengi hutan kreme serawe suwe. Ayo kanto nasi ngono kunangis. Alah, Rapas, ora Kecepetan mbok kowe. masne kok. Cepetan. Kecepetan, rada ngenteni. Kok ngenteni? Iya. Oh, ya wis. Ayo coba. Wayah wengi. Wengi hutan kreme serawe suwe. Ayo kanto nasi ngono kunangis. Alah, telat. Kok angel. Ngono e kaya sampai telat lho goblok. Surasa gelo. Rasa gelo. Ono Wis, surasa ijole. gelo. Tak tambani. Ono ijole. Niki enten awala Mas Yuda. Nggih. Nyuwun pepeling kali sambel kemangi. Katur dateng keluarga Bapak Carik saking Biro Perjalanan Wisata Severian Tour Ngawi. Oke, siap. Yo, pepeling, aku tak nyuwun tulung karo anu sik Mbak Dita karo Mbak Suci. Yo berdua kene. Monggo, yo mentaram. Yo. Ae Alah, enake. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Niki wonten sing ngersake pepeling, kula nyuwun dipun bawani langkung rumiyin. Nggih. Monggo, saiki urut engko bawane saka Mbak Suci, terus Nduk Niken, Mbak Dita, engko bawane Nduk Niken ben dikandhani. Mas Yuda, Siap. urute, terus Mas Mondol. Urute iki lho ngendi? Urute kene lho. Kono lho kok sore. Kok cedak suci ae lho modele. Kono, jo cedak aku. Kacau selawene ra suci emoh aku. Suci apa Mas artine? Susune sak pantai. Suci ki atine resik. Resik. Ngawur. Model ya. Waton jebles. Marai kene ngumpan ae lho. Akhire Ya wis, ora sanggupan, wis meneng kabeh. Meneng. Cep, wis cep. koyo diumpani to. Ya ora entuk nesi. Ya, wis bener nasi. Yo, Mbak Suci. Maka diwiti, wasi tadi. Maka, ya Mbak. Wasi tadi saking prawi nasis ngana wong urip ning donya bebasan mung mampir ngombe. Hop, Mbak Suci lulus nya iki entuk hadiah 100. Wah, makasih. Oleh bebungah. Ayo Mbak Wah. Niken, Mbak Niken ayo. Salat kang limang waktu kudu tansah
dipun lampahi. Hop, nduk niken jos niki nduk enten bebungah 100.000 kagem panjenengan. Makasih Mas Bayu. Lanjut Mbak Dita. Iku jaga agama pakar tikang luhur. Lulus Mbak Dita kagem jenengan ya iki ya. Wah, lulus. Ya Cak Yuda. Ngedohken tumindak mungkar ya. Kedohken tumindak mungkar. Yakti urip mangya tentrem lahir batin. Bejo donya akhirat. Lulus Cak Yuda menika wonten 100.000 kagem panjenengan. Suwun Mas Bayu, suwun. Bawane wis entek. Wis entek. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mas. Iki Lah kula. lah wis entek iki Wis bawane. entek kok. Mosok ora dibagi blas. Pengen itu bagian. Pengen. Ya layangnya diwaca. Mayang, mayang. Mayan, wis tak Sabar. gawean lho, tak gawean mayan. Ndak. Ayo. Yo. Do meteng. Dumateng. Dumateng kok do mateng. Ayo. Pak Dalang ingkang nguyoi wat. Ngayahi kok nguyuhi. Ayo. Nganaki. Tekan nganaki barang. Apa Bang Mekar opo yo nganaki. Nuwun, Bu. Oh, urip tenan. Tekad. Oh. Tekate njaluk bojomu. Wes. Modele angger gak dikai Mas Bayu terus e. Kok iso nodong bojomu iki lho. Ngene iki, wong besok sing bakal mlebu swarga ngene iki loman, ora kaya kowe mlebu neraka. Tak dongan mlebu swarga. Ayo saiki diwiwiti. Tambah ya. Lah. Kacane abang biru. Ora apa-apa engko tekan omah ke ana karbit. Iku suwe-suwe ya, Bang. Yo, diaturke pepeling, monggo buka celuk Mbak Suci. Monggo. Langgame sik. Monggo ayo. Iki neng ndi urute iki jane kok. Ning kono lho. Kene lho kowe iki. Kono lho Mas. Ora ngewehi ngatur ae. Ya Allah, ngene wong apa ta ya? Wong-wongan sawah. Ya, Nduk. Yen wahancine tansah dielingke wis wancine padha nindakake limang waktu
Sholat sayang tinggal sebagai tinta mukar. Maghrib kami saja keping. Rayokan di tinta sholat sunai. Josok rono iku perintah agama. Ngelikono ning donya wong sedela. Sabar lan nulungan pancene kuwasa. Yen kepengin besok munggah Terima kasih matur nuwun sampun dipun aturaken pepeling. Nggih. Niki kathah nawala sing kula tampi Mas Yuda. Nggih, Mas. Nggih. Niki wonten sing ngersake langgam angenteni. Nggih. Wonten wajibipun Rp100.000 saking Mbak Yuda Kas FC Taiwan. Oh nggih, matur nuwun. Nduk niki wis saged angenteni? Angentene. Saged, Mas. Nggih, oke. Ya, ning kula nyuwun dibawani sik. Nggih. Bawanipun menapa mangsa borong nduk niken. Wah, betul. Bakune tibane langgam angenteni niki wonten bebingah 100.000 nduk ditampi saking Mbak Yuda. Nggih, ditampi. Nggih. Mbah nuwun Mbak Yuda. Mondol masa gak? Kono salah ping loro. Wong iya ora nek mondole iki lho gak enak. Ora nek mondole. Dijenengi dhewe. Diagem to blangkone diagem. Kaya dienggo. sopan. Nah, ben kita nek kaya wong. Ha iya. Mau Monggo. jaran. Nggih. Bawane Pangkur Rinoso nggih, Mas. Nggih, siap, monggo. Pangkur Rinoso. Boleh, Oke. monggo. Pangkur Rinoso. Tenan. Ayo. Monggo. Rinoso. Nah, Saya rasa Yuk niken. ya, Bareng aku krungu bawamu ndas kok panas. ya Bang. oh, anu. Trenyo. Kegawa ndudut rasa gitu Mas. Nggih. Ah, iya, no. Suwantene Mbak Niken ya ngono Nggih. kuwi. Sing ngomong sapa? Lah kok iso ngantek nangis? Iki blangon kowe nek preskere. Jangkrik, aku mau ngelek kok yo nang Iya. kono. Mambu fresh care lho. Lah nyapet to. Aku jane mikir nek dek iki nakal. Tapi kok nyapa kok tak deleh kono goblok. Jare sirahmu masuk angin. Masa masake ndase tok. Mas, timbali Bu Silpi. Nah, timbal Bu Silpi kalau. Lho, tidak kira kan wong nampa. Dijirut. Arek kan wong nampa kok dideki kabele. Matur nuwun. Apa-apa. Nuwun, Bu. Bu Silvi Silvi sapa? Kumalasari. Ora kok. Suwarga. Iya. Sebenarnya Silvi Sabita. Salah. Ayo, lanjut. Mas Bayu, neraka. Men, sakarepmu. Karena saning ati Saya panas. Ya ora apa-apa, dimpet tahan. ngente Mas, copot ya. Ya mancapot mesake aku. Cepat. Ya. Cepat berapa? Biar sik dilapi. Dilapi ngono lho. Dilapi, dicopot, dilapi. Lapi dicopot. Apa? Lah. Nah, wis. Lho kok dicopot blangkone? Lah, dicopot apane? Dicopot. Sak ndase. Lah terus diganti ndas apa? Das truk. Ya copot sik. Maka Nah, ben ilang. Mas, Nyapa? malah roto. maka Nduk. Sumanding si
Nyapa to kok ganggu ae. Sesuk aja melok cah kuwi. Nyapa? Nakal. Jare kon nulungi ben dilapi bae malah ditambahi. Aja ganggu. Yuk kan lanjut. Sing ganggu sapa panas tenan. Nembang karo meremene ditinggal ngalih kancane ra roh. Ngantuk aku iki. Yen bos rina enggal ratri kang mong sliramu Anu. tanan liya tresnani lahir Pae ke ora Wah. apa. Enten apa? Nyapa? Sing ndas kepan sendiri kon selulup. Oh iya, gitu Ah, sekali ya. Bener saya cocok mak leres Pak. Nggih, Nggih. Wis bener apa-apa. solusi sing apik. Solusi kuwi. Mm-mm. Solusi apa kon selulup. Mas, sampean ora iso renang lho. Ora iso. Ini, nek pengen renang gen ora kelelep, Nggih. sampean nyemplung sik, ya toh? Nggih. Engko ben ambles sik, engko 2 jam, engko ngambang dhewe. Nah. Karo bledos ya wisan. 2 jam. 2 jam. Lha iku sing nomor tim SAR. Nek rak kondang. Arang-arang lho nek mau digoleki nek ra sampean. Mosok dagelan digolek tim SAR. Yo, langga mangenteni, monggo Nduk. Aku ngenteni takamu kaya ngenteni amadeni melayu janji matane semempan jaraning kalabu daku suma Thank you.
karepe. Ayo. Keledang kae teko Memane garap jaranan. Nggih.
Ngapa kok ngilo? Ngapa? Gak medeni blas. Ora medeni piye to? Mosok kono babi, ini celeng kucing. Kok kucing ta? Kok kucing? Beh, jane sampean matane pikep kok ya jane. Mripat tok pikep. Iki untuk kucing. Ya apa? Iki harimau ya, Mas. Harimau. Harimau isih cilik. Dudu harimau. Cilik. Ini harimau. Kok ora mau blas? Mas yo cilik kuwi macan. Ini cetah ini. Makan cilik ra medeni blas. Woi, Loh, sampean seharusnya bisa mengimbangkan. Sing luwih cilik nah gak. ya ora enek wong kuwi kok ya. Nggih, terima kasih matur nuwun wis diaturke. Pemane, nggih. Yo, Nduk Ayu iki ana nawala sing tak tampa. Slendro, yo, serampatke sing yo. Bawa, yo, serampat, yo. La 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 la. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Pak Bayu. Nggih. Telek. Nggih. Apa to? Nyapa Kok to? nyapa lho kok. Isi aku maca nawala kok telek iki lho. Enek wong salah kok maksudane telek iki lho. Lah salahku apa? Dosaku apa? Ayu dikendangi karo Nanda. Yuda joget dikendangi karo Nanda. Bareng aku agak ngene, kok dhek mangkat turu. Wis jenenge ora ngenyek. Alah yo wis genah yo wis tanjak barang lho kok. Oh, pengen joget. Kudune nandae nek ngerti mondol ngene iki langsung muni. Joget to le tak kendangi. Wayahe kan ngono ya, Ndel. Cok kudune ngono joget oleh tak kendangi ngono. Ngono lho. Di dodo nyoh dodo ngono. Ndi ben ketone cah gosong kowe. Oh, pengen dikendangi. Ya pengen. Ayo, yo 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 yo. Yo nan kendangano. Jangan Nanda. Yo. Wes enak. Bosek ta sabar. Lah lah. Ya.
Mas, Apa? sing luwih alon. Maksudnya iramane. Iramane iki lho. Ngapa ta? Sing kaya biasane ngono lho. Modele iki kaya ngendangi wong mengi. Wah, ya alun-alun. Monggo dikon Rasa gelo. Niki wonten ing ngersake podang kuning saking Pak Mugini. Ayo. Oke, oke, Monggo. oke. Ayo buka celuk, nduk ayo. Monggo Podang langsung. kuning. Podang kuning. Monggo ayo yo. Monggo. Ya, Dek. Esuk awane ngomate sorangan. Yura nang goleki sing tak sayang. Mumpung miterang goleki. Ora kasa esuk awan dibengi. Aglar kang samya seba Pindara bingkang samudra Om Kadya panjraing puspita Om